Ayo,
Semarang kuwi anane JBL. Iki lho, bisa lho. Yo, ora botole ora masuk. Nah. Dadah. Kuwi nurungno. Iki iso. Ajar putan. Ajar putan. Putano. Iki lho, soto kudu dibaper masuk. Sodok kudu dibaper. Yo, tim apa? Tim sulit. Tim sulit yo iki sodok kudu dibaper. Yo, ayo, ayo, kita jemput. Yo, sodok kudu dibaper. Kowe tak sebar ning kono, aku nak nambah meneh yo rugi. Ayo, oh saya tak siap no amunisi. Beli siap no kabel, jemperan. Wah jadi ini sultan. Ya baru stiker, sultan. Kepala stiker. Wis, Jai battle, dah jebule ramu spek Eropa. Ayo, tandangi. Ayo. Mas Bre. Jari golek ya aku. Aku nek kene iki lho, tak mau digoleki. Ayo. Ya. Ayo, nyawer. Iki lho, iki tim sotok kudu nembar. Bota di mari, ada bota jangan lari. Cepojo. Asuk. Dalu JBL, kebule juga saka mangan. Yo beli lote, suwane tisu tok. Yo cocok. Yo iki lho, jual beli lote. Masuk. Oh, masuk. Ana nene mangan. Betul ora? Beli nanas di tukang blele. Aku ora panas gonmu sepele. Bergaya yang ini biar semakin botak. Aki uri polo. Kate ngejai battle brewok. Oke nasi lisa. Iki lo tim soto grup brewok. Bawa di sini. Sejamu sejernija. Polo kawala. Sejati mora sepele. Aku ora diambe suarane. Mati ambe jenjate kubut. Pasti botol.
butuh saya titik-titik klarifikasi. Titik-titik klarifikasi. Masuk. Iki son meriti.